Bojoku amuk-amuk gua. Gusti malah pasti wong tuwa to. Le mantuk. Nek perkara sibuk jeno ndek bojo aja kurang ajar. Lah piye ku Bapak? Bojomu wis tuwa. Nyodot karo dituak karo teken. Wis nyoyor nyedak bongko. Bapak pokok-pokokane. Masalah wong. Aja kurang ajar. Anda tahu ki wis tuwa. Besok aja omah-omah. Laporan nanti aku mulai sekarang doa. Aku selalu mulai. Ya ngono ku ya. Boleh. Aku jauh kemana? Sibuk ki masake di rumah ta. Wah, aku enak mangan. Mangan sekolahmu yang enak. Mau yang kakek otakku malah. Rasanya piye? Enak. Enak buat ngono. Iki mau mergo kowe iki gugupi singkong, nganti singkong iki mau najan-najan iki mau. Nganti gugup iki mau tiris dadine singkong iki lho. Yang ngono tanganmu kok. Iki mau singkong iris dagingnya. Menapa katut ning kono? Oh, kakekmu ya enak ya, Pak. Dagingnya singkong enak banget ning kono. Ya kaya biasane. Nek ngono. Singkok. Ngono kok. Ya, punya ngono ya enak ya, Pak. Pak. Apa? Apa? Cok! Apa toh? Aku kurang kok. Kurang aja bisa dimangan. Aku njuk kakekmu nganggo. Kok dagingnya singkong aku banget malah. Malah mulai mau daging ini pasti lokot. Iki singkong sing lepek sing Sare daging biji. Iki ono daging saliyane biji sing enak. Cuk, iki nek ora tak sampe kok iki lho. Apa iki alah? Cuk, Gusti, Gusti paring
Mbok, aku mau jaluk tidak berkata. Jaga nopo nek? Aku jaluk daging tembok tutupi. Daging duwe bapak. Tak kandhani yo. Iki jek ana daging enak ning wis kotor yo, Nek. Daginge sing kok wis kotor. Jane ya wis rapati perlu. Ya rapati perlu, Pak. Wong sampean yo wis ora iso apa. Lah sak sembranje. Ora iso yo terus ate kok badhok kowe. Timbang daginge timbang ora kanggo tak badhoke bae. Kaporo aku nyalahke kowe. Rikara aire bocah Joko metu. Neng ae. Kowe tak pateni mati ndek cilik. Lah bolak-balik sampean. Bocah dhisik iki ora apik to. Lah mergo gara-gara sampean ana keris apa kok cucuk nang sirahe nyate anak dadi ngono kok. Sing mbok arep piye? Aku gregetan dhisik anak bojane ora. Jangan to supaya lan bojong iki dadi retak. Monggo sing nolong kowe dadi dukun bayi nolong sapa doyak rambut engkang. Kanggo nyelametke pusaka kowe tak tancapke ana ing sirahe anak. Kedadiane kuwi sumu. Kuwi anak salah kita. Wis ora usah rembug. Percu kowe aja menawa mangan, Mbok. Bocah iki anggere wis mampu iki. Angel kudune golek sawah. Ayo sawani. Ibane wong sawanan angel iki lho lek. Tapi dalane yo lek. Iki rapi dalane mesti mari. Iya, biasane ngono. Aku ana kok kae dalan yo aku yo. Iki mau ambune apa? Sawanan. Sawanan kon
Masuk ke kono kowe kuwi jenengmu beda bocah iki apa. Tenangnya aku orang beto, wong aku boleh kekancan, wong aku orang bangsa kajian. Yang dulu panu kaya ngono bocah dulu. Kowe yo ingin terima, wong kanan kaya ngono, mengko bakal kamu tepi to. Nang kampung ora. Aku cara